Ceng. Enek requestan lho. Request apa? Requestan gawe film. Apa request? Request gawe konten per ghostingan. Dong waka. Sangka Julia Latif. Dunia perghostingan. Heeh. Teno. Ghostingnya kowe lho. Ghost setan. Ting chatting. Jadi setan sing seneng chatting lho. Maksudnya. Iya tak paham kok. Ya ngono kuwi ya ketoke. Oh. Ya. Oke, langsung tak kasih. Iki lho videone. Yo. Lho. Woi. Aku duwe kanca ayu banget iki. Sapa? Alah si Lala. Oh iya. Heeh, iki diblibek jos banget lho iki. Oh no. Woi, heeh, iki lho aku lagi cacatan tontonan. Wah, sadu banget. Woi, kita ngecat sapa to? Nduk. Biasa. Ndak. Halo. Sapa? Put. Lho, woi blibek put ya. Endi catmu? Lho. Oh iya. Ayo lanjut cacek yuk. Oke. Mayan lo. Di kanca chattingan. Bang bengi-bengi gabut ya. Iya, betul. Mas, iki guru ngecat bareng tak tanggapi terus ngilang. Dasar lanangan ghosting. Dik Puput. Oh alah Nduk. Nasibmu lho. Duwe gendaan cacatan pisan kok rekoso ram wis gebyur banyu. Oh alah. Sakne. Mau taro gendaan iki koyo ngene iki lho, si Lala. Asik wonge. Oh iya. Iyalah padahal. Iki lho tontonan ndak. Wong cacadune ngene kok. Sing sabar ya, Nuk, sing sabar. Iki ujianmu. Sabar, Nuk, sabar. Walah. Dasar lanangan gatel, tukang ghosting. Raimu. Cok. Oh no. Dasar lanangan casting. Lanangan casting nggih ghosting. Oh ya. Jangan mancing mau piye? Dasar laningan. Ngane. Ghosting. Laningan. Lanangan. Tahan. Biasanya itu aja itu malah ya. Kerasan be. Wis, raine iki dapat. Nek kuwi ora entuk. Lah terus kowe iku sapa? Iki lah. Lah kae dalane ki opo? Wis. Oke.